Wis ora pisan pindho lho. Kowe iki ngisin-isin kaya aku kok wi. Kowe iki mempermalukan diriku kowe wi. Kebangetan kok. Mbok ra goroh lho. Kebohongan itu hanya bisa ditutupi dengan kebohongan yang lain. Aku nganti bingung aku karo kowe. Wis bolak-balik dikane. Kowe diutang nang Yungat to. Aku mau ditagih. Ah sing isin aku kok. Sing utang kowe sing ditagih aku. Ora mempermalukan diriku. Raiku terus tak tekek ngendi? Raiku kan tak tekek ngendi ning arep Yungat. Iku bangetan kok. Nek diutang wis saur. Ora mau dipikirke. Diutang mau mendelak pendelik. Ngopo? Arep ngomong apa kowe? Meneng. Rasa ngomong. Kowe genah contoh salah kok tak ngomong lho. Meneng. Diutang mung dipikir kira gak disaru wis pirang-pirang sasi jare Yungatmi. Kan aku isin kok nang ngene iki. Malu tuh aku. Nang ngarepe Yungatmi. Iki wis tuwa ya wi, wis tuwa elingo. Urip ning donya iki ora sepiro kamu mampir ngombe. Kandhane yo wong tuwa ora sadar tuane. Anggere kok bali iki ditenono kowe. Awas kowe.